Yo bocah ning ndi ndase iki kok sayang anak iki? Beli aku toh? Iya toh. Lho aku duwe paketan murah, sayang anak. Jenenge paketan sayang anak. Paket murah iki sayang anak ki regane piro? Oleh telung barang, regane 4.200.000. Tenan po ora wi? Tenan to lagi nomor 1. Nomor 1 iki. Pokoknya khusus gawe anak. Lah nomor loro. Oh, alah ndelik ning kene iki lho. Oh, alah ndelik ning kene iki. Lah wi nomor loro. Nomor telune ndi? Nomor telu jelas oleh lemari klambi. Dagon klambine ku genek. Piye? Lagi iki. Yo, aduh Ya dak saiki ora apa-apa. Nah, lemari baju 2 pintu. Yo meninge kaya ngono wi. Gantungan los, tempat lipatan baju. Lah apa mau ki aku gak seneng motif kembang ngono wi arep motif gambar manuk ngene oleh apa ora arep request ke? Kudune padha kae motife Hello Kitty ya. Enek yo Anwi. Enek motif Hello Kitty. Ki, kurang penak piye? Pomo iki ka dulur-dulur TikTok arep pesen ki lho. Cara pesene wi lho neng ndi? Cara pesene bio profile Maski Furnitur ning isore iki enek bawane. Dilewek tul langsung terhubung ning WA admin. Pesen paket sayang anak 4.200.000 oleh rong barang. Ki gratis ongkir apa ora apa ning Cilacap kono ke? Cilacap Jawa Tengah gratis ongkir. Yogyakarta, Madura, pokoknya provinsi Jawa Timur Jawa Tengah tak kei gratis ongkir, Mas. Piro wingi piro? 4.200.000 free ongkir bayare COD. Paket sayang anak. Bagus.